Assalamualaikum semuanya. Hari ini aku mau memasak. Ini sekolah bareng ngeterke sekolah serasa dadak anggo ganti ora apa-apa. Soalnya aku sedih kan jemput sekolah meneh. Karep masak rawon. Pertama-tama iki arep godhog iwake. Karo iki lho. Ngekeki apa jenenge? Apa kae? Kluwak. Tinggo merendam kluwak. Iki tinggal ngrebus daging, diwehi jahe dikeprek. Ngono iki jarene ben iwake empuk. Iki gur ndelok ngon tutorial mau sih. Iki sebelah wis omop, iki tinggal ngerendem kluwak. Nah, iki kluwak sing wis tak pecah mau, wis tak pilih direndam nganggo banyu panas. Ya, iki didiamkan dulu ben empuk. Iki bumbune tumbar jinten karo miri. Apa iki kapulaga apa iki? Iki arep njajal tak sangrai. Biasanya aku nek masak gak tak sangrai. Iki njajal disangrai lha iki kaya ngopo rasane. Iki aku ndelok nggon tutorial iki disangrai dhisik. Biasanya aku gak tak sangrai. Iki njajal sing disangrai. Kira-kira seperti apa nanti rasanya? Wes disangrai diwit wae kira-kira kayak ngene iki. Terus iki diulek, dihaluskan dhisik. Iki tak sambine nyemplungke iki. Iki dagingnya dicemplungke dhisik. Iki engko digodhog dilit wae. Saya ditinggal dan umop. Wes pindah nang ngisor wae, ngulek bumbune nang ngisor wae. Iki diulek dhisik. Iki engko nggo mricane mrica bubuke karo kunyit bubuk wae. Iki wis lembut disisihne di. Iki dagingnya kira-kira yen wis kok ngene iki dintas wae, sedilit wae iki kok sing godhog wis ngene iki diangkat. Lah iki dagingnya sing wis tak buang banyune, tak sisihne kene sik. Lah iki bumbune lombok abang gede, cemplungke kene. Terus brambang bawang. Mari ngono iki apa rendeman kluwak cemplungke kabeh. Terus iki bumbu sing dihaluske mau lho, cemplungke kene kabeh. Iki tak wehi lada bubuk sisan wae. Tak wehi kunyit sisan wae nang kene. Terus iki di blender dhisik. Wis mari di blender. Sik disisihne sik. Iki arep rajang brambang sik tinggo brambang goreng. Gak sih brambang goreng ya susah. Iki ngiris daun bawang sisan. Gak usah cilik-cilik. Disihke nang kene sik ae. Sekalian dagingnya diiris-iris. Iki lho enak banget di rawon. Pindah sik guys, enak cahaya ilahi. Iki dagingnya. Dagingnya di model piye potongnya? Ombo-ombo ya, Pak. Jajal ganti ombo-ombo. Bentuknya orang genang-genang. Beda-beda bentuknya. Wes, kira-kira ini iki. Bumbune sing wis di blender mau dicemplung kayak gini, digongso, tambah serai, iki jahe sing wis dikeprek, tambah laos, dong salam, tambah godhong jeruke disuwiri ben ambune metu. Gongso ben tambah mantep iki tak tambahi bumbu instan. Wes dicemplungke iki mau bumbu instane. Bumbune gongso kan ngasih mateng. Lah iki mau irisane iwak kan gegeden. Lah dipantau karo Pak Suami iki kon nyilekne iki. Gak gelem nek gede-gede. Iki tak cilikne iki mau irisane ben samplokan sak irisan lho maksudnya. Kamu kan gegeden. Iki morke gongso bumbu sik. Kira-kira seperti ini dengan api sedang. Nah aku ngene iki tak tambahi kecap. Nek versi aku di osreng meneh. Ambune wis sedep. Dilit engkas terus garek diwehi banyu. Oh iya goyore lali terus dicemplungke. Lah iki primadonane nek rawon. Oh, mantap. Tidak terus. Sawet enak iki. Tapi pancinya kurang gede. Ben sampai matang dhisik terus pindah panci. Kira-kira seperti ini. Terus diwehi banyu, diwehi ya gula pasir, kaldu jamur secukupnya, tambah royco secukupnya. Wis diudak-udak
Iki diulek sambel sik. Ya, ini moto gula pasir sedikit. Terus diulek. Wes sambel wis siap. Lagi tambah ya wis siap, tapi iki jek enek ijo-ijone iki aku gak iso ngilaki. Biasanya ngene iki kan di apa kae jenenge? Dikeplekne. Lah aku gak iso ngeplekke. Ya wis ku mangane karo milihi kulite ya, gak apa-apa. Incip rasa kayane ya wis pas. Dagingnya ya wis empuk, wis mateng iki. Lah iki kari diwehi brambang goreng. Nah, kira-kira kayak ngene iki nganggo endok. Iki endoknya kurang mateng, setengah mateng iki. Wis mateng. Ndang ayo maem. Mbok rasane kaya ngopo? Wis ngene iki lah.